Canggal kene. Kok ngene weteng lho. Iso Hmm. latihan ya. Ini ki enake mek ngopi tok lur sembuh bludruk. Sik lek kopi ra ono jarange ini piye lek? Heh. Piye? Ngene. Nggih jarang sakmene iki arep Digawe wae. piye to piye? Ngawinke iki kita iki. Pejabat beda to. Peh. Berat to ngene kon ngentekne sakmu. Sik, le. Kopi sak dandang le iki le. Lho. Kira kopi ya. Gelase sakmene, banyune Kira sakmene. kopi ya. Banyu umum iki. Iki banyu umum lur, kopi. Oi. Aduh. Ngene iki ren opo rono pi. Ngopi tok. Kopi. Bapak-bapak lagi OTG ngene iki lho. Lho, kopi banyune sak dandang lho. Harapan ono apa-apane. Iya, sel ini iki. Ruwet dan ruwet ini iki. Lho. Piye ini iki? Iya, Jal. Golek togel lho. Nasibmu. Lu golek togel. Karyawan kan ngono kuwi. Nih, sih. Iki pejabat lho iki lho. Pejabat lho iki. Beda pejabat. Jabat ora ya. Sini. Ngeri deh. Piye iki? Dijar ketok ngono piye? Arep ngombene kopi kapan? Jar ketok ngono iki ya. Entene udan. Oh, ya Allah. Urip sabon. Wes, kira tak apa iki? Jarang. Digawe, Pak. Bapake teko iki bapake. Bapak iki. Iki pejabat iki. Wih. Wong penting. Ora pejabat wong penting. Kemepul. Sik lur, ben ra bludrek lur, nggih kopi sik lur. Iki kopi 2020 iki. Iki kaya ning kene mbon-bonan iki panas iki. Abot jonggone iki. Wes, ben ndase rambutmu. Kopi. Oke meh. Meneh cipok meneh. Ya, menamun di lur. Sik lur, durung gawe iki. Lah nyekeli HP. Wis kuwi nggih dhewe ngracik dhewe ya lur. Pejabat gaweke. Kopi lur. Kopi OTG. Ngombene sing biasa ya apa di mah ngono ya. Kudune. Kaya Agus Kotak. Main viral. Ya aku ngene iki wis bersyukur iso ngopi. Ben ra stres, kumpul dulur-dulur. Wah, wis penak ngene iki. Utang-utang ra kelingan. Kopi dicampur lur. Rebutan si utang tak campur-campur. Sakno. Nasibmu karyawan. Ya. Pas mau ngomong ge jabat. Ya. Yakin ae lur. Rodone muter lur. Wis berapa menit iki? Lur iki. Kopine pejabat ngene iki lur. Wah. Jos to lur. Tak jajali sih. Oh ya, Mantep ora? pejabat ngene keri, pejabat rak digawekno. Pejabat iki dhewe ya. Beh, pas iki. Pas. Yes. Alhamdulillah, iso ngopi dino iki. Cocok. Jabat kopi. Masakno lur. Panas. Panas ya. Dan adem. Rokok padha kabeh. Aduh, Dah iki. Pejabat nggih kopi lur. jabat teras. Pejabat teras iki. Gelasnya putil. Nah, Wis onone lah. Sing ngopi. Enggak mau campur iki lho, jabat. Apa? Iki. Ora wetenge ora kuat. Aduh, kopine nganjuk kuwi yo. Ngerti, benar ora. Jabate. Jabat. Yes. Muga-muga bendang
seger waras. Tebus togel. Iku ning gunung ya ngopine. Ya Togel. gini kan jan gunung opo to lho. Togel dipikir. Gunung Segar Bencah iki jenenge. Channel Channel. Budis Kuncen Segara Pencah. Jos. Tekan lho. Weh, tambah dulurnya sik sik. Nih. Sik sik. Weh, Nah, tambah personil dulur meneh. tambah cilur personile lur. Karyawan apa pejabat? Iki mbuh iki. Karyawan. Oh, karyawan. Tak kira pejabat. Pejabatnya durung teko. Heeh. Ya ancen sing apa jenengane iki sing pejabat sing aktif ya mung aku. Heeh. Aktif ya, kok provider ya aktif ya. Sik, pejabat tak. Ngunjuk. Heeh. Loh. Jen. Jen, jen. Pejabat ngopine dikawal gembul kan ning mburi kae lho. Lah, itu. Cakrik. Wah, mboten enten teh, Pak. Pon, Pak. Tak cukup kita. Ora Pak. Kekesalan masang tuwing ini. Malah. Iya, mungkin. Tuwing. Abot nahan sikil ini karo iki ne sing Itu anu wis abot tanganku mbek ngewel.